Menawi panjenengan badhe gladen haji, panjenengan saged nindakaken ing miniatur manasik haji ing bumi perkemahan Dewa Ruci Kabupaten Bantul. Miniatur manasik haji Al Barokah dumunung ing dusun Wonoroto Gadingsari Sanden Bantul utawi ing siring tengen mergi mlebet pesisir Dewa Ruci. Miniatur manasik haji menika dipun bangun rikala taun 2000 dening Basuki ingkang gadhah tujuan kangge nepangaken lan srana gladen haji saderengipun nindakaken umroh menapa dene haji. Ing papan menika ugi dipun sangkepi replika bangunan kadosta papan nalika para jamaah nindakaken lempar jumroh ula, jumroh wusta, sarta jumroh akobah. Kajawi menika ugi wonten mergi kados dene nalika para jamaah mlajar alon-alon ing antawisipun bukit Sofa lan Marwa ingkang tebihipun udakawis 250 meter. Lan ingkang utami inggih menika wontenipun replika bangunan Ka'bah jangkep kalian replika Selo Hajar Aswadipun. Basuki ngandharaken bilih ingkang datengi ing papan menika kajawi warga masyarakat ingkang badhe bidal nindakaken umroh menapa dene haji, ugi para lare saking pawiyatan ing laladan daerah istimewa Ngayogyakarta, kepara ugi saking laladan Jawa Tengah. Lajeng Bapak menika gadah ide menika ndamel miniatur kagem manasik haji menika rumiyinipun. Ini setelah ini 82 tahun 2000 utek embah diperintah. Gawenen miniatur manasik haji nggo nyugihke jamaah. Jamaah ki wong kang rukun, kompak saiyek saekoproyo. Nek jaman Buddha adalah umat Siddhartha Gautama. Nggih. Dadi kagem latihan ngaten nggih Bapak yeah. Nggih. Nyelametke kan itu. Nggih. Slametke. Mlawur kudara itu dislametke Dewa Ruci. Nggih, mantep nika. Polae apa? Polae si Durna. Nindakaken manasik haji ing papan menika kadosta estu nindakaken ibadah haji, jalaran kawontenan iklimipun ugi meh sami, hawanipun benter lan menawi siang ugi suhunipun ngancik 3 dasanan derajat. Ing tembe ngajengipun Basuki ugi badhe nambahi srana sanesipun kadosta wontenipun replika Gua Hiro. Mekaten Widianto lan Abdul Rahim Asung Palapuran.